Sang
ing awi kena mastu Rama Sidhem. Awi kena mastu Rama Sidhem silat mringgang jagat karana sirang tunduk kawisisane bisana. Sono sinawung lang kula pesta maksud stantun lambang Buddha. Cinantara tutara katulata-tulata lan mring rabdeng marabdya winisuda trahing kang dinama Dama pinarti tameng lalata mangkewata kapusananing gupita tau renggeng marlambang madumba-dumba parma panggung sang murwaning gata sing kebyar dumadine wayang Murwa purwakaning kandha pinarik aruntuting basa dongeng kina ngemu surasa yen narasaya karaos mulajare angrasa wandi uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lirjan wangi lukaca jarwe musir nakupca ing carita ala becik wis kagelar jroning pakeliran yaiku sejatine sayekti amriksani pagelaran dinggit purwa Surya Candra Daru nyewang kartika wis kinurba kodrateng kawasa sahari ratri angitri bawana perwatleging duksina gilir kepandhi temadati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetungkulan pangkar tumangkar toya siniram embun toya Jawa pating krembya dada padhang ing kutu-kutu alang tuku burung-burung yang buruntu dada beranan tanpa wicalan padhang terawangan senari sangguang renanggang sumur bawani jagat mungging jagat wetan tuk munggup-munggup mungging kalkan kerabang merngangga lamun kang saya dilat-dilat bumi saya tangu sumurup sanggewang arko kata sebelah kanan kering abang es mujenar kapur bawan sinaring sanjewang basonto tanam tukaton ijo royo-royo amanggu gunung ingkang biru moyo-moyo pucing gunung kini malan gendalu kasih ring meraban sono lenggat lenggut ngandu koyong gunung Makuta Mega tanpa tawis dangu soleh ngawula tasih tinelwar swangupaya buka garap Tegal Sawayi Anglu ursilur tatan ala pedoti sinabi sendunan sesindenan mikul garu lukune anggiring rojo kayane sawane ana pirembagan sumur wangi sang dewangar kaya tanggu saya inggil wis katon mala sinari jagat dunung ing keplat papat lor kidul wetan miwah kulon sinaring jagat kang samara Banyadara Bandaja Rebul Kekuwung para dritatan wonten ingkang amadhani Kekuwung Praja negari Ngastina ya praja negara Ngastina ya negari ing Hastinapura Liman Benawi Kuru Janggala dasarnya negara tanantuk 2000 jangkep ditego krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya binawi trambi ombak samudra binang langkut kang tanpa wagut pegating manunggal kapantuk uljeng cakrawala pane-pane cakreng bebisik sawane kineping jurang sorong kinepung gua sirung kinarya sesuing peksi lawet miwang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasor jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir sadya tinanduran kang murakapi pandya Bathari Sri Anglar Pasabinat Jajang Rukmi Sari kang pinangga Pratiwi pategalan Gopal Wijaya ingkang ngerbuyung gedhongane ambek kowe nganti kaya manglung malangun wetane polo kewendhem polo kesimpar polo kumantung sadotan kujiwa cinawi tukulan kemawe kesarasaning dewi Ing raja kaya tewen sansaya ngrembug lampun sangak glaring mangunan lampun wanci sarap surya samya bali mring kandhange suwang-suwang tatanana caraning kandhang aku nancing palang labet tepi saking Ditadurjana cuti samya sayek seka kapti akal uring nusabong ya maha Prabu Suyudana ya Kurupati Jaka Pitana Jaya Pitana ya Gendari Suta tegese numpuk brana picis bebasan sak pratelan jagat
kasuganing Sang Prabu Jaka Witana berbandu tegese sugih sedulur terus kang samya nyatakno ing gunggunging karo sanira miwah sakarsanira piyambak ing prabon saratri datarna pedhote sinigap pinunggal kang kawicarita nujari sajuga ing mawaretna minemekan babon pirang merdani sinebaran sari-sari Kinanda Wida jebat kesturi kongas gandane mangambar dumugi aning sanjawining pasewakan Prabu Duryodana barining sun Werkudara den kapar ngalon ngandika
tinon ning pasewakan busana maneka warna rangking panek Narawata Obro prabanya kangsu mirat kenyaring neca laliwaran lerki laci siring dadet wimbo kekono pingin kadyo pema roto ondo saparan pangambar kongas pamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik maratabate sarta kawruh mring hukum kang ngibadah lan ngirangit syukur oleh wong tapa ingkang
wawehing liyan iku pantas kuranana kake sartane kawruhana Niwangsuk mono mangadili duwi ana sasmentaning sujagat wasane kubur loro durbange paman pati Haryo Sengguni paman pati Ploso Jenar ayo dadekaken pakenira si paman pati Haryo Sengguni wonten jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira paman pati Haryo Sengguni kawula ana ninggih keparang paduka angger anak Prabu Jaka Pitana miji dumateng piswanipun ingkang pamaning kepatian ingkang paman nyadong dawuh timbalan paduka anggen kapiji ngajeng sowan kula wonten ngarsa paduka angger Prabu Jaka Pitana duh sewu kalepatan kula diageng pangaksami awit jibeg-bebeg karo sing manahipun ingkang paman nalikanipun mapan wonten sakjawining pasewakan kagat sutaning manahipun ingkang maning kepatian bebasan pindhara ning salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging mugi dados ning kawuningan gersaring kula majeng sowan wonten ngarsa paduka manahipun ingkang paman tebih saking raos kemarasan diwaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan kemareng kula nyadong dawuh timbalan maduka angger anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggih paman Pati Haryo Sengguni ye katipalan jeneng para ingsun biji wonten ngajengan manira ingkang ingsun patah minangka dadi batal wakil ingsun para tadyagi paranata tatara kita kamarajan aturna maring panjenengan ingsun samendang ujana kanthi kengkarempin paman Pati Haryo Sengguni kawula ana ninggih kira menawi paduka andang bab tatara kiting kamarajan negari Ngastina kula kinten sadaya datan badhe nguji wani awit para kawula samya sayeksa kabdi manunggal tetunggalan dados tunggal sumuyut wonten ngarsa paduka angger Prabu Jaka Pitana mandhapipun dumateng para prajurit miyah para kadang paduka para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggaya tansah gegladen olah kridaning aprang pramila sawanci-wanci praja paduka katempo ing parang moko tartentu boten badhe ngepok kunca Gusti kula Sang Nata ing Ngastina wekasan ingkang paman remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih kawula ana ninggih ya jagat Pangestungkara teka gawe bombong manahipun inggih putra Ngastina teka jangkep kang dadadorira paman Pati Haryo Sengguni ora liwat panganan kang utama tindakna selawase urip paman Pati Haryo Sengguni menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula boten badhe suwala jernyatanipun kula menika namung sumut wonten ngarsa paduka angger Prabu namung dereng lan saksampunipun kepareng ingkang bapa ing kematian ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu dosa menawa ingkang badhe kula sandhang wontene teka kula wantun nampi sebahipun tiyang sepuh nanging ewa semanten ingkang dados nalindra wonten praja negari Ngastina mriku pun Duryudana lajeng sing kanthi paman Haryo Sengguni ingkang dados Wrangkanata dalem negari Ngastina pramila sembahipun paman Pati Haryo Sengguni kula tampi dawah sami-sami paman Pati Haryo Sengguni kawula ana ninggih mugi kasekicana lenggahipun paman Haryo Sengguni sampun boten kirang paraogi piswanipun ingkang bapa ing kepatian nggih kawula non miwa bapa Pedemban Durna bapa Pedemban ing Sagalima
Mugi anggen paduka rawuh wonten Paraja Negari Ngastina kinandenan karaharjan rawuh wonten karsanipun ingkang putra ya panjenenganipun pun Jaka Pitana bapa Uneman. Astaka swala sila bertapa sumorante sumorante. Hawala kamanaka kula kaprit kantil buntuting selikur. Nyuwun pangapunten Ger, nyuwun pangapunten. Kaget sowan kula kapiji. Nembe makler kula kadang sowan kula nggih Prabu. Mboten dados menapa inggih. Pambagya Raharja mugi kunjuk bapa Uneman. Kalau non kula non. Wilujeng miswanipun ingkang bapa ing Sekali manggen kula sowan ngadhep wonten ngarsa paduka Anggara Prabu Jaka Pitana. Kula non. Boten langkung sawanipun ingkang bapa nganti salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Anggara Prabu Duryudana. Anggara Prabu Jaka Pitana. Dokter iki sampun sangat kula tampi damel bumbung manahipun ingkang putra ing Ngastina. Boten langkung kaprayogan lenggah paduka bapa Uneman. Kula non. Sampun boten kerang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Kula sowan saking rektorat pertapan ing Sukalima nggih. Anak Prabu Jaka Pitana kawula non. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Padha kanthi Raharja. Selamat sowanmu Dimas Kartomarmo. Nun inggih dewaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada marang dalan sinuwun Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Padha kami jedhemateng piswanipun ingkang Raying Tirta Tinalang pun Kartomarmo marang wilujeng sowan kula. Tepi saking rumpita cinaket nuring karaharjan tuwin kajewanan. Namung boten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina sinuwun Prabu Duryudana. Mbah nun iki tatompo ora liwat pangestuning sun wae tampan nuno Dimas. Kawula nun sampun sanget anggen kawula pundi? Padha tatanan barisaning para wadyabala. Aja ingkang padha saura mandut jenenge Senedyana Bromo satane bagake nglawan Arawi Koko Prabu ing Madura. Dimas Toya Tinalang. Menawi ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula badhe pangestu padha dawuh paduka. Namung semanten mugi dados kasantosan dhateng gesangipun ingkang rayi sinuwun Jo Dimas Kartomarmo. Ai nun iki. Nun mangke Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Balarama ing Mandura. Sesembahanipun ingkang rayi pun Jaka Pitana iki gurunipun ingkang rayi Ngastina. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Arawuh wonten Paraja Negari Ngastina. Kathah 1000 lepat aturipun Kang Putra Diageng Wangaksami. Ugi warga nampi aseng-asengan para krambi. Saking ingkang rayi pun Jaka Pitana, Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu Garwayahu Bandara jagat Patendra Jaladewaku. Kawula nun inggih Yayi. Parang paduka Yayi Prabu Jaka Pitana midhemateng piswanipun ingkang Raka ing Mandura. Arakanta ing Mandura sowan kanthi kawontenan ingkang banget damel bumbung manahipun ingkang Raka ing Mandura. Aseng pasegan monokrami sampun katur wonten ngersanipun ingkang Raka Yayi Prabu. Boten langkung kula ngaturaken pudya pangastawa nipun ingkang Raka ing Mandura mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Kawula nuwun iki damel bumbung jasing manahipun ingkang rayi pun Jaka Pitana. Samangke mugi kaskecan lenggahipun Koko Prabu Baladewa Mandura. Anggenipun rawuh wonten Paraja Negari Ngastina. Kawula nuwun inggih Yayi. Sampun boten ngrangkake piswanipun ingkang Raka ing Mandura. Wontene samangke kula sowan wonten Paraja Negari Ngastina. Peyuh. Undang kawontenan wonten Paraja Negari Ngastina. Sampe tanganipun sampun wonten setunggal warsa kapengker ingkang Raka ing Mandura pungkasan sowan wonten Paraja Negari Ngastina. Sareng samangke kula kapiji sowan kula ngadhep wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Lako teka elok kados mekaten kawontenan Paraja Negari Ngastina.
ingkang sakmangke sakmet setunggal warsa kapengker para kawula mriku tasih kathah ingkang sami regejegan tasih kathah ingkang sami congkrahan nanging sareng kula taliti wiwit saking Karang Paradisan minggahipun wonten kutha Goro dumugi dhateng negari Ngastina sedaya para kawula dasi minggahipun ayaka praja taminipun Nalindra negari Ngastina. Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana kula sawang katingal adem, katingal ayem, ugi katingal ayem. Yayi ingkang raka ing Mandura, wale-wale menapa kula nderek mangayu bagya sartanipun ingkang raka ing Mandura. Bombong awit kawontenan Paduka ingkang saestu kaduka saged damel bingah tuwin tentrem sangya para kawula tasih wonten Praja Negari Ngastina. Yayi Prabu Jaka Pitana ngaturaken panuwun awit pangalembana Paduka. Jenyatanipun sedaya mriku boten badhe kalampah menawi boten saking iku pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Yayi ewa semanten Yayi ingkang raka badhe kaanggep lancang inggih monggo, kula badhe kaanggep koma wantun inggih monggo. Awit nuwun sewu. Kula kinten sampun cekap arembaking pasewakan ingkang sepisan krembak babagan tata rakita Kamarajan Negari Ngastina. Sedaya kula kinten sampun cekap jenyatanipun sampun marem, tuwin sampun tinarbuka penggalih Paduka. Yayi Prabu Jaka Pitana awit nampi aturipun nayaka lumantar Paman Padihari Sengguni. Koko Prabu Kadiparan wonten keparang sakmangke ingkang araka nyadong dawuh timbalanipun Paduka Kanjeng Yayi Prabu Jaka Pitana wonten menapa tinggal dados wigatosipun teka kula katimbalan sowan kula wonten Praja Negari Ngastina. Yayi menawi saestu mbok bilih samangke Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana betaken dhumateng repotipun ingkang ngraka ing Mandura. Samangke kula aturi bloko ingkang ngaraka nedya nungsung pawarta kula badhe nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu ya jagat pangesunggara dur pangge Koko Prabu Jaka Koko Prabu Baladewa salpatipun ingkang rayipun Jaka Pitana kula tadhah wadana wonten kula wantun karawuhaken tiyang sepuh kraya-raya saking Praja Negari Mandura arawuh wonten Praja Negari Ngastina. Mboten dadosaken punapa Yayi. Criyatanipun para kadang-kadang Kurawa menika sampun kula rengkuh kayata dene turas kula piyambak pramila kaicala jigolan merkewu durga musangga rugi. Kasa wangsulipun menawi Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nggadahi kalodhangan wekdal wonten longgaring wekdal datan wonten tata kewajibaning Kamarajan Negari Ngastina keparenga sakmangke Yayi Prabu Jaka Pitana tetinju dhumateng kawontenanipun ingkang raka ing Mandura. Matur sembah nuwun. Inggih Yayi. Saestu bingung raos ing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Awit kula nampi penangisipun anak kula inggih putra Paduka Yayan Maja Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Saraja Pinanggun. Inggih anak kula pun Lesmana Mandra Kumara, inggih anak kula pun Saraja Kusuma. Ingkang sampun tigang candra menika kaya-kaya dene wong kedanan. Kaya-kaya dene wong kang kelangan lingkup, kaya dene wong kang kelangan marang nalar akal tuwin pikiranipun. Koko Prabu bingung raos sing manahipun ingkang rayi kados pundi anggen kula badhe mambengi dumateng menapa ingkang dados karentep tuwin adrengipun gegayohanipun ingkang putra inggih menika anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Awit pantara wekdal tigang candra punika anak kula pun Saraja Kusuma gandrung kapiranggu kepi-kepi kaliyan putring Sugihwana lajeng samangke mutah kepengin tumut sayembara inggih mriku sinten ingkang tugas saged junjung marang putring Sugihwana pramila samangke kasembatan anggenipun boyong tuwin badhe kedah mengku garwa dumateng putring Sugihwana mriku kula wau pramila ancasipun ingkang rayipun Jaka Pitana nyuwunika pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa anggen samangke kula rawuhaken wonten Praja Negari
Ngastina mriku Koko Prabu Balarama Koko Prabu Baladewa lengleram yandeng kang driya lir nyewang sondra katawangan sumuk ing das kato retan lemot kabyarsaning roje ramreming driya manawung kakawung nyewang wisesa ya jagat pangestu ngorwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewagu Nur mangke yayi sewu-sewu lepat aturipun ingkang raka ing Mandura kula tadhawadana kula sawegan anampi panyendhunipun Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana biya kaget manahipun ingkang raka sareng kula nampi pangandika Paduka nampi dawuh saking Yayi Prabu Jaka Pitana bilih anakku ing Saraja binangun pun Lesmana Mandragumara gandrung kapirangu kelawan swijining putri inggih menika putri saking negaring Sunggingwana Nur mangke anggenipun anak kula Lesmana nggadahi gegayuhan inggih menika adreng kepengin gayuh putri Sunggingwana Nur mangke Yayi menawi Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nyuwun pamrayoganipun ingkang raka ing Mandura sareng kula pidhanget dawuh Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana bilih putring Sunggingwana nggadahi kekudangan utawi sayembara sinten to ingkang keduga saged njunjung dhumateng putring Sunggingwana keduga badhe kelampanggenipun badhe mboyong dhumateng putring Sunggingwana nuwun mangke Yayi menawi babagan sayembara menika ingkang sepisan nuwun sewu ingkang namipun sayembara menika tartentu kathah penglamar tartentu ki kathah ingkang sakmangke uga badhe nderek mupu sayembara inggih menika kepengin junjung dhumateng pun putring Sunggingwana iki pramila nuwun sewu wonten tetembungan ujaring kaki-kaki inggih menika wonten tigang tembung ingkang tansah dipun gegem minangka sanguning gesang para titah gesang wonten ing Madyapada inggih menika siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu menika nuwun sewu tiga perkawis menika mboten saged dipun mereni amargi nuwun sewu menika sampun dados pestining kodrat menika sampun dados pestining Hyang Widi lan sampun dados kersaning Gusti Arya Luka pramila sakmangke lair lan batos ingkang raka ing Mandura mangayu bagya lan menawi saestu Yayi Prabu Jaka Pitana betaken sabiyantunipun ingkang raka kapuri sakmangke gayuhaken putring Sunggingwana walih-walih menapa babar pisan sampun ngantos walang ati ingkang raka ing Mandura
siaga menawi kula kadhawuhan supados boyong putring Singgiwana. Ngaturaken manuwun. Nanging nuwun sewu. Ingkang Raka ing Mandura gadhahi atur menawi sak mangke ingkang putring anak kula pun Lesmana Mandura Kumala inggih pun Saroja Kusuma mboten kasil anggenipun gayuh putring Singgiwana. Kula nyuwun kanthi sanget Yayi. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos gadhahi raos kuciwa sampun ngantos gadhahi raos gelo senyatanipun sepisan pesti ingkang angka kalih judhu ajeng angka 3 tibaning wahyu mriku mboten saged dipun mereni. Pramila sekintenipun cekap semanten kemawon aturipun ing Mandura. Tinimbang samangke nuwun sewu wonten tetembungan mlebet talingan tengen medal talingan kiwa. Mboten badhe kata-kata anggen kula badhe matur Yayi. Katuraken manuwun Wawa Prabu. Tunggu damel Jomoplong raos sing manahipun inggih arayipun Joko Witana. Lajeng samangke kula nyuwun Paman Matyari Sengguni. Jingandika gadhahi dawuh napa, gadhahi atur pangandikan punapa. Paman Hari Suman. Nuwun sewu. Nek cara kula sing disuwuni igeh niku kaya-kaya ora ndayani atur kula nggih. Sababipun napa? Nuwun sewu. Wonten mriki menika rawuh pujangganing negaring Astina. Wonten mriki menika rawuh gurunipun Marasata Kurawa. Sinten? Lah menika lho. Rektor Durna menika. Prayoganipun menawi paduka Angger Prabu Jaka Pitana nyuwun dawuhipun ingkang pamaning kepatihan. Prayoganipun bab perkawis anggenipun putu kula pun Lesmana Mandragumara badhe nggayuh dumateng putring Sunggiwana. Prayoganipun pun masrahaken dumateng Kakang Durna. Awit menapa ingkang pirsa dumateng lagak-lagianipun Angger Lesmana Mandragumara cara dene ngingu ternak ingkang ngerti marang seratine menika namung Kakang Durna. Ingkang saged ngerteni dumateng menapa ingkang dipun pikajengaken ingkang putra menika namung Kakang Durna. Pramila sumangga sakmangke kapasrahaken dumateng pun Kakang Durna. Awit nuwun sewu nggih. Mesakaken kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandragumara. Awit nuwun sewu. Lesmana menika sampun marambah makaping-kaping boten namung kaping setunggal. Anggenipun gadhe gegayuhan gandrung marang suwijining putri. Sampun wungsal wangsul para sata Kurawa pados pangrika daya sarana Karti Sambeka. Kinarya nggayuhaken menapa ingkang dados gegantilan atinipun putu kula pun Lesmana wandene ugi gagar wigar tatanantuk karya. Contonipun nalikanipun Lesmana kepingin nggayuh atmajanipun Arjuna inggih mriku pun Janakawati. Lesmana kawon kalian pun Antasena. Lajeng nalikanipun kedanan kalian Mergiwa Lesmana kawon kalian pun Gatotkaca. Langgeng-langgeng nalikanipun jaman kedanan kalian atmajanipun Nala Gareng. Inggih menika pun Nalawati. Lesmana ugi kawan kalian atmajanipun Mitra Kanthong Bolong pun Lenggong Kusuma ingkang dipun sababaken pun kegulan dhisik nalika semanten. Nuwun sewu. Lajeng ugi wonten panggayuh malih. Lesmana badhe nggayuh bakul legandha ugi mboten badhe kasembadan nalika semanten ugi gagar wigar. Pramila sumangga babakan mituwa menika kula aturi masrahaken dumateng Kakang Durna. Sekap semanten atur kula sumangga. Nur mangke Bapa Depan Durna. Bapa penemban ing Sukalima. Mitra taturipun Paman Matyari Sengguni. Kula kedra masrahaken perkawisan kula pun Lesmana Mandragumara ing badhe gayuh putring Sunggiwana. Bapa Depan Durna kados pundi? Bapa Depan. Gila. Wong tuwa iki ya maklum gak ya. Jam semene wis ngantuk. Wonten dawuh. Monggo kula dherekaken. Neng ndi sampean kita?
ora ana wong ngejak apa-apa kok monggo kula dherekaken rumangsane didangu kalian anak Prabu. Wonten dawuh nggih, wonten dawuh. Aturipun Pamandari Sengguni pamrayoganipun lan langkung merayogi babagan gayanipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Kula aturi masyarakat dumateng Boboh Debandurna kados punika pamrayoga paduka bebeban. Nuwun sewu, nuwun sewu. Panjenengan ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Baladewa nalika semanten siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu menika ingkang kados kodratipun Hyang Mahanasa. Hai. Ning nuwun sewu nggih rek. Kodrat menika dipun saged dipun wiradat menika gampil saestu. Contonipun umpama wonten suwijining titah ingkang lair kakung mijil lenang. Kamangka kakung menika pengin dados salah suwijining pawestri menika dipun operasi terus saged. Ha iki. Nanging nuwun sewu, pancen estu ingkang nami pesti kaliyan tibaning wahyu menika mboten saged dipun mereni langkung-langkung babagan jodho. Ha iki. Pramila samangke kados pundi anggenipun badhe inggih menika pun putu kula Lesmana nggadahi gedreng, nggadahi niat kepengin gayuh, pengin boyong, mupu sayembara putring Sunggingwana. Lah mangke monggo. Monggo. Putu kula Lesmana Mandra Kumara kemawon ingkang dipun tanding. Menawi serananipun kados mekaten menika Lesmana gelem napa mboten, sagah menapa mboten. Langkung-langkung jagani kawontenan wonten tetembungan siyaga payung saderengipun jawah. Menika menawi samangke Lesmana gagar wigar dhateng antuk ari anggenipun badhe mupu sayembara, anggenipun badhe mboyong dumateng putring Sunggingwana kados pundi menapa sawega nampi kawontenan menapa mboten. Iya. Lajeng keparengipun pramila sumangga ingkang putra panang putu kula Lesmana Mandra Kumara dipun timbali dipun piji sawanipun. Nuwun sewu Pamandari wates pundi? Kakang Durna menika ugi dados conto lho nggih. Marga nuwun sewu Kakang Durna menika nggih mboten maidu nggih mboten mokal. Karang Kakang Durna menika pelaku spiritual. Ingkang mawi tembung jelah ngaten mriku. Pramila Kakang Durna menika ugi kathah sakathing pawestri ingkang kedua gandreng kalian pun Kakang Durna. Menika dados conto lho menika. Ha iya. Kathah ingkang sami kepincut kalian pun Kakang Durna. Ning nuwun sewu. Gandeng sepisan pasti jodho tibaning wahyu menika dados kodrating Gusti. Pramila pesti ning jodhonipun Kakang Durna menika sanes kok pawestri mboten. Nanging pestinipun jodho dawuhipun Kakang Durna menika sewujudipun jaran niku sampun ingkang sampun sumandha wonten ing pertapan Sukalima. Dipati tak kepruk ndasmu lho kowe, aja ngawur lho kowe. Wah, kaya ngono kok timbabar wirang ning Pasewakan lho ora. Ora kok jeneng babar wirang. Witekno nek wis pinesti jodhone kaya mangkono sampean wis ora bisa selah. Merga niki wau kodrat niku mboten iso dinapak-napake Kakang Durna. Leres. Oh, ngantos warung-warung sing dodol sate jaran niku kula demo. Warung-warung sing dodol sate kuda niku kula tutup. Merga nyinggung dumateng penasanipun Pandhita ing Sukalima. Nah inggih, pramila mangga Kakang Durna anggenipun badhe nggayaken putring Sunggingwana. Jernyatanipun Kakang Durna mriku ingkang sampun dados conto supados samangke kasembaten ganyuwanipun Angger Lesmana. Ha iya. Pamandari Wonten dawuh pramila gandeng sampun cetha trawaca pangandikanipun Bapak Durna. Sedaya kawontenan dipun masrahaken dumateng anak kula Lesmana. Kula dawuh sartanipun kula tusar wonten kesaripun Pamandari Sengguni samangke kadangguwa katimbalana anak kula pun Saraja Kusuma supados minggah wonten ing Pasewakan Pamandari. ngajeng Siti Gong Siti Tanaya majeng tatanpa susila Mijil dukanira Sang Narpati
Ponanggarot kanan riwe Umriwes bocah ing rawes yen sinapeta marang saketing murup dadi dahana Rasawa dawuh paduka Angger Prabu Jaka Pitana kepareng kula nyuwun pamit nggih. Ngatos-atos sampun kados lare alit katimbal ana sanipun keputra paman.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut pamra kang awita denjeng-denjengan jagat pangesungara Pamadarya wonten dawuh angin ngandika nimbali dumateng anak kula Punasmana katimbala saking pundi niki wau kula mider-mider kula padosi teng kesatian Saroja Binangun mboten wonten adat sabenipun lenggah wonten sak pinggiring sawah jebul kula padosi wonten kamar nggih. Enten kamar niku piyambake nembe dandan cara manten. Inggih. Dereng kadhawan supados dandan cara pinanganten. Malah mriku sambut dandan cara pinanganten. Ha inggih kados ngoten niku dandanane. Ngalah. Mangga nuwun sewu niku rantai sing diagem kalih Anggir Lesmana niku. Rantai sing sok nggih ngrantai kirik teng negara Ngastina niku. Dinggo kalungan, dinggo sabukan wah jan. Napa ya member nek kaya ngaten niku. Katimbalan nggih. Ya iya. Lesmana anakku Saroja Kusuma padha kandhe raja sapratamu Dun Kanjeng Rama kok peteng sinten sing mateni lampu niki Kanjeng Rama nuwun sewu nggih niku astane nutupi paninggal wong nggih inggih Kanjeng Rama pun pajar pun padhang rasaning ati kula sareng kula badhe kadhawaken dening putri ing Serpeng sungging wana Kanjeng Rama Lesmana Mandraguna ya inggih wilujeng rawuhipun keng putra pun Lesmana Hayu Kumara sawan kula tebih saking Ngerubeda Kanjeng Rama lole mbak aja gawe stres wong tua ta ya nger Lesmana aja gawe munek-munek pun bapa rumangsane apa nuwun pangapunten yang gara-gara weruh kowe guyu karo ndudingi wong-wong kuwi pun bapa nganti bola-bali tindak ning pakiwan mergo sangka ora kuat ngempet nuwun Kanjeng Yang inggih kula nyuwun bekti kula kunjo Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjo Kanjeng Rama Lesmana Saroja Kusuma
tak tampa pangestune wong tuwa wae Tampandana. Ha inggih. Kula pundi wonten asta tetiga. Mugi ndadosna ing kawuringan dumateng gesangipun ing putra. Prayoga nonggon musuhan. Sampun boten kirang prayogi. Gila. Dasare panuntun nirama kok ya. Bocah iki nek cekelane gender. Mung bengok wae nganggo laras. Ha inggih. Kedah mekaten kula menika SSN loyang. Iya. Iya, Ger, iya. Ah ya. Ora mokal kula nggih sekolah wonten ing kampung Inggris. Kula saged basa Inggris. Iya. Yes. Father. Nyadong dawuh Father. Ngaturna sungkem menengar saning wakmu Mandura. Wa Prabu Baladewa. Wa Prabu Baladewa, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Pundi Bocah pinter gending. Terusno. Yes, thank you so much. Nyadong dawuh Kanjeng Rama. Lesmana anakku cah bagus. Kula wonten timbalan. Mesti wae wis dadi karentek sartane wis dadi tekadmu. Nggonmu kepengin boyong putri Sungkingwana. Para Tadyaki. Waktu dina iki jeneng para bakal tak dawuhi supayane lumaku budal ana marang Senegara Sungkingwana. Sak mengko jeneng para bakal melu sayembara ora kejubu. Ya kuwi jeneng para kudu bisa boyong. Budal sareng-sareng para sata Kurawa enjing bidal gumurung saking Astina Nagri. Ora usah nembang. Oh, sing nembang ben pamanmu satama wae. Inggih. Ngestaken dawet dawuh Kanjeng Eyang. Tumuli ingkang Bapa nyuwun pamit matal wasilan kel badhe nderekaken dumateng putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Prasta dawuh duka punika durung atos-atos sampun kados lali-alit. Lesmana anakku cah bagus semulur sing dadi panjangmu. Nyuwun pamit Kanjeng Rama, nyuwun pambahing pangestu. Mugi-mugi samangken kula badhe kayuh putring Sungkingwana saged kasembatan satemang samangke saged pindha mimilan mintuna bandel rama tetunggalan kula saged gesang sareng ayan putring Sungkingwana. Wis gamelane wis muni. Ha inggih.
bari sampun ngantos kendhat. Akhiripun ngawat-awati dumateng anak kula Lesmana Mandra Kumara paman. Inggih kene. Menapa ingkang sampun maduka dawaken tartemtu kula mboten badhe suwala. Maneh mekaten keparenga sak mangki nyuwun ingkang bapa nyuwun nidi palilah. Akarya nganti dumateng sak cekapipun para Sata Kurawa kinarya ngombyong dumateng tindakipun Angger Lesmana. Sumangga kersa angin sing kanthi pamandarya badhe ngepaken barisaning para Sata Kurawa bidhal tumuju Antaraja Negaring Sunggiwana. Inggih nggih ngaturaken manuwun. Koko Prabu Baladewa wonten dawuh Yayi. Sampun ngantos kendhat kula suwun tansah ngawat-awati dumateng laku jantranipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Ayi, nuwun sewu. Kandheng Lesmana Mandra Kumara menika putra paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Menika dados putranipun ingkang Raka ing Mandura. Pramila sakmangke paperkawis samangke ngantos wonten lelampan menapa wonten telengging Delanggung. Nalikanipun para Sata Kurawa miwah anak kula Lesmana Mandra Kumara tumuju wonten Antaraja Negaring Sunggiwana. Dados tanggal jawabipun ingkang Raka. Ngaturaken panuwun. Lan sampun ngantos kuwatir menawi mboten kasembatan kegayawanipun anak kula Lesmana Mandra Kumara sakmangke kula ingkang badhe ngrepat dumateng putra ing Sunggiwana. Ngaturaken panuwun. Dimas Katomarmo kula wonten timbalan sinuwun. Wale-wale apa marta diagi kaya wis purna gatining pananggilan bubarna kang padha bojoning Sunedya kuntur kendhaton nuk niki pareng dawuh duka kula badhe ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan badhe mibaraken pasiwakan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Dimas Kartomarmo purna gatining pananggilan Arsa sang rata kundurang kedaton seluk saking dampar sono kinapin gambaran gading kadaraken sangganing muromban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang samya ngambil upacara Gorabun kawisan saking Mandara tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra Pindha dewa kairing Widodara Widodari. Langeneng alang klaran danun cara